dari sebelah kita. Woi, ala barang karo Bayu. Iki luwih tuwa. Sabar, inna Muhammad sabirin. Aku ditusobirin, aku gareng. Wong iki gentenan. Ngeten lho, Mbah. Kula niku kan pianturne kan nggih alus. Alus. Dadi jenengan niku ampun grayang-grayang ngeten niku namanya tidak sopan. Oh iya no. Itu namanya penghinaan. Lho aku grayang. Aku sebagai wong wedok gak oleh digrayang-grayang ngene iki. Sabar. Sampeyan kudune ngenteni aku kok lek wis aku mari omong lek sampeyan kok tak salimi. Ora terus sampeyan grayang-grayang ngene iki. Aku sebagai wong wedok ora trimo Mbak Bongon nek. Kudune iki awak dhewe iki saling memaaf-maafkan. Mulai. Ngapa kok suwi ngapa? Bojomu ora tau nyeneni lho, iki bocah iku klicik kok kaya lapor. Kuwi ora nyeneni kuwi ngelingke. Izin maaf lahir dan batin. Muga-muga sampean sing tuwek diparingi umur sing cekak. Astagfirullahaladzim. Astagfirullah, umur sing panjang. Iki pomo ora anakku tak bacok. Urusan iki apa? Ora wis tuwek umur cekak. Umur sing cepak panjang umur. Panjang umur. Sama ki sudah rumun berarti. Lah iya. Sepurane lho Mbak, ndek wingi jenengan apa nyebar undangan aku ora iso teko asine kuwi mau aku arep teko. Niki kan anake bibar apa? Putrane bar dadi manten. Dadi manten. Ojo teko, ojo teko. Lah apa? Iki wae ora teko. Salahe kudune nek arep dadi manten arep mantu ki kudu ngabari kanca-kanca selone kapan manut karo kancane. Ora sak karepe dhewe. Jangan ya. Jangan ya. Pase. Cara di mantu kok manut tamu. Dan ini masalah sabarnya itu Mbak? Itu urusannya belakang ya, tenang aja. Orang tidur benarnya tahu ini anu makanannya Mas Bayu Mas. Apa? Aku ora ngono, aku mau mbok aku. Kok senengane. Mas Garek. Kowe iki ngopo? Aku diterak sepur. Kowe iso diterak sepur piye? Saka kono ki alus banget kan aku muncul kowe. Kuwi trisik. Iya. Oh, kire. Wah. Trisik. Trisik nek cara penari ngono ki lho. Wong kok senengane. Aku lho tosuk meneki aja sok ngombe panas karo anyek bareng anyang-anyangan lho kowe. Ngopo kok anyang-anyangan? Ngene. Dibenake sare ngono. Lagi jare. Aduh. Selamat malam, Dul, Mbak Niken. Selamat malam Kang Mas. Sehat, Mbak. Alhamdulillah pangesune panjenengan pripun kabare panjenengan? Alhamdulillah sehat. Aidin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin. Tribos padha-padha. Mas kula sing tasik nem kadang putih ngapunten dari saged teng Solo. Ora apa-apa wong jenenge panjenengan sik sibuk ya kudu diramuke gaweane. Bakune dijaga kesehatane nggih sayu. Mas, podhamu kula mboten kepanggih panjenengan. Wah, aku wis ngarep kapan kok ketemu karo Nduk Niken kuwi ya. Kula mantar Pak Jun kula karo sampean iso ketemu alhamdulillah. Kula jane nggih kangen sanget kalih napa Mbah Hano. Nggih, ning niki simpah durung dereng kepareng lenggah. Sok muga-muga iso ketemu meneh. Alhamdulillah. Mugi-mugi saged panjang yuswanipun. Amin. Amin. Dungane. Kangen dereng karo panjenengan apa malih kalih ngandhe salindri niku. Nada salihu, ayo. Aku mau lho Mas. Pripun? Iki mau kula bunga to Mas. Bungane apa? Bungane apa sayu? Tas napa jenenge
Lagi sebelah tebak. kita. Ngapa? Woi, arep bareng karo Bayu. Iki luwih tuwa. Sabar, inna Muhammad sabirin. Aku ditusobirin, aku gareng. Wong iki gentenan. Beneran ya. Ngeten lho Mbah. Kula niku kan pianturne kan nggih alus. Halus, jadi jenengan itu aku gerayak-gerayak ngeten niku namanya tidak sopan. Oh, iya, no. Itu namanya penghinaan. Loh, aku gerayak. Aku sebagai wong wedok gak oleh digerayak-gerayak ngene Loh, iki. aku gerayak. Sabar, sampean kudune ngenteni aku. Kok lek wis aku mari omong lek sampean kok tak salimi. Ora terus sampean gerayak-gerayak ngene iki. Aku sebagai wong wedok ora trimo Mbak Bongon Ya, ora trimo. kudune iki awak dhewe iki saling memaaf-maafkan. Mulai. Ngapa kok nesu iki ngapa? Bojomu ora tau ngene iki lho, iki bocah iki klicik kok kaya lapor. Kuwi ora nyeneni kuwi ngelingke. Minal izin Bapak izin mohon maaf lahir dan batin. Muga-muga sampean sing tuwek diparingi umur sing cekak. Astagfirullahaladzim. Astagfirullah umur sing panjang. Iki pomo ora anakku tak bacok. Urusan iki apa? Ora wis tuwek umur cekak. Umur sing cepak panjang umur. Panjang umur. Sampean iki sudah rungon bener. Lah iya. Sepurane lho Mbak, ndek wingi jenengan apa nyebar undangan aku ora iso teko asine kuwi mau aku arep teko. Niki kan anake bibar napa? Putrane bar dadi manten. Dadi Nggih. manten. Ojo teko, ojo teko. Lah ngapa? Iki wae ora teko. Salahe kudune nek arep dadi manten arep mantu iki kudu ngabari kanca-kanca selone kapan manut karo kancane. Ora sak karepe dhewe. Jangan ya. Jangan ya. Pase. Cara ngendi mantu kok manut tamu. Wes kowe ora teko ora masalah, sing penting nyumbang. Ya tak sumbang wis. Pokoke anggere sampean cepak baskom tak sumbang wis. Sapa? Ono baskom kowe dikon. Sapa sing arep mau ribute? Ya aja nesu ta. Aja nesu ta. Ora ora dhewe. Wong kowe nek mesune ya aja ta. Aja digilani Cahayu. Sejak ana men atine rada anu. Mbok. Kena halal bihalal ya. Nggih. Niki halal bihalal keluarga ageng Pak Jun kalian warga Kedung Salam. Nggih. Kedung salam, Bapak sinten? Pak Junedi. Bapak Junedi. Pak Sandut, iki bocah iki saratan elek. Ayu-ayu senengane pepek kuping, pepek irung. Apa bar kuping kok sirung? Apa ora mampu kowe? Jadi sapa ngebar kuping ira? Lho, Ngebar kuping mesti lara. Malah saya nemu. Iki wis cilik gila-gila yo. Yo ora to. Oh, Dia yo ngono kuwi. Cilikane ra ibu-ibu ora foto aku. Pati gareng. kok Ngono ngedak salaman aku ora iso. Nek iki pancen yang iki spesialis. apa? Dokter spesialis. Amin. Maksudku kuwi punya kelebihan. Oh nggih. Nah, kelebihannya karena memang dari kecil dia sudah ngulongkah bab lelakon apa wae. Nggih. Mila aku nyuwun tulung karo adhiku Niken, awit dinten menika penyuwunan saking Pak Junedi, Mbak Niken berduet dengan Pak Panglima. Nggih. Nggih, niku Bapak Mejen Susilo, Panglima Divisi 2 Kustrat. Pak Sus, Monggo Pak Sus, pilarang wonten pemanggungan Pak Sus. Monggo. ngirai panghormatan monggo kerta. Monggo. Pimpinane Mas Sigit, Pak. Nah. Monggo mriki. Monggo pilarang Bapak. Sabang di barat, merone di timur, masuk wilayah Indonesia. Aman dan tentram, sejahtera damai, itulah masuk Indonesia. Sadalah, aku ini damai. Sadalah, aku ini damai. Diri yang barat, dua kali campur
Alhamdulillah. Mas Gareng. Wah, malah dipun dampingi Pak Jun. Oh, Pak Jun Mary, Pak Susilo nyanyi, beliau juga ikut mau. Pak Jun yang mana? Ini Loh, beliau. harus yang Bali kok ya. Pak Jun yang ini. Ya, ini panglimanya, Pak. Oh, ini panglimanya. Kleru. Astagfirullah. Terus ini. Kowe gak pernah iso to? Bapak Jun Kiki. Pak Jun ini. Iki Pak Sus. Oh, ini Pak Jun, ini Pak Jin, Jin dan Jun. Lu nek kuwi ora jen kuwi iblis. Aku kali mlebu ke dia. Ini berarti Pak Panglima. Nggih. Itu matote. Alah. Apa lho nikah iki kok sedake kok. Mas, kayak puisi loh. Kok malah kaya bulanan. Pak Sus matur nuwun kersa ngramekaken panggung dalu menika. Ini bukan masalah matur, Pak. Ini media semua. Waduh, bahaya kita ini kan. Lho mboten nonton, lho mboten Kenapa, nonton. Pak? Anggota tuh nonton semua soalnya ini kan. Loh, tidak masalah Pak. Nanti kalau Bapak nyanyi keliru ada yang nyurai, biar anggotanya yang maju. Ya ora to. Yang maju iki ngapa Pak, maksudnya? ini dalam rangkanya itu rangka dalam rangka halal bihalal. Kalau Nggih. ada apa-apa perlu dengan maaf, karena masanya masih memaaf. Oh belum, anggota tolong habis ditangkap bawa lari ya. Pak, jangan ditangkap. Saya akan moro sendiri. Moro sendiri bos apa? Moro sendiri. Pak Sus, nyuwun sewu, Nggih. menawi dikatuk aslinipun Ibu Pak Sus. Kulo ini campuran. Anak kabur kanginan Pak di sini. Kabur kanginan. Ya pindah-pindah. Aku SD 3 kali pindah loh Pak Garing. Wah, kreatif. Oh, kalah toh? Iya. Oh, orang lulus. Saya itu gue tanya Perbatasan perbatasan di Jawa Timur, Jawa Tengah. Jawa Saya Timur. lahir di daerah Desa Woksogo, Kecamatan Jatirogo. Oh, Tuban. Tuban. Wong obaten aja mah ora ngerti. Lu mergo Jati ya kayak Jati Serono, Jati Rogo, Jati Nggih, Tuban. Jati Rogo. Sampai kau ngasta wonten ing tlatah Jawa Timur berdados Panglima. Saudaranya Bang Junedi. Saudaranya. Yogo masyarakat dan sekitarnya. Amin, amin. Jika amin. malam hari ini bisa duduk tertib, aman, nyaman karena kita semua sama di sini. Iya. Iya, tepuk tangan untuk Bang Juni malam hari ini. Terima kasih. Luar biasa hebat. Nuwun sewu lho Pak, Bapak minta panggung satu pandangan saya tertuju. Apa? Bajunya Pak. Arema. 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 Padahal ukurannya sami kali kula nih Pak. Iya. Ya iso kok gawe malah operasi. Sadaran. Ini nggak sampai ke nasional kan, nggak sampai ke rumah kan. Saya kalau keluar rumah macan. Macan. Wah, nanti Pak Panglima kalau keluar rumah macan. Macan, ya. Kalau pulang Pak Meong. Oh, jadi Pak. Oh, Sekarang ini aku senang sekarang tadi setia. nggih. Ya kan, ini laki-laki setia betul kan? nggih. Nah, laki-laki yang paling takwa yang saya lihat ini. Nggih, takwa dulu Pak. Takut sampai istri tua. Dan ini kalau ke aku apa pengakuan? Yo, Kita Di tidak weekend takut. ini saya kenal mulai dari kecil, dari kecil terkenal. Betul. Pengagum saya salah satunya. Oke. Sambil fitness nge-gym itu lagunya ini kan yang lagu Ambiar itu. Oh, Nah, makanya Pak Jun tadi bilang, aku udah mau pulang tadi. Ojo, dulu nggak boleh mulai. ada Niken Salindri. Nah. Bahkan nanti Pak Jun ini ngersakan lagu yang belum dibuat. Maksudnya piye? Ora sak-sake lho. Orang nyanyi wong kudu digawe. Padahal, Nggih, padahal siap. ini nggak adil. Ya pripun? Yang lucu saya, yang minta bayar malah dia. Mboten namung iki Pak. jaket tok Mas. Pak, dalu niki kula mboten njaluk bayar. Wah, lah kok perwira? Loh, wis lunas kok. Oh. Jangan khawatir,
lunas. Nah, dari Pak Jun kan lunas. Nggih. Besok ke tempat saya ke kantor ngadep ya. Katurun. Wis, jangan tekan kalau lunas wis reso mulai. Enggak, dibawa propos Pak Dalang. Ada Oh, propos. Bang Propos ya saya setuju. Paling kan wajah titis. Nggih. Moten. Nggih, kan apa lagunipun menapa Pak? Saya terserah Pak Jun nih. Pak Jun lagunya baru. Napa renangipun? Ya lagu ambiar bisa ya bandingkan Nggih, ya. saged. Biasanya ada teksnya, ini nggak ada teksnya. Pak, Oh, nari apa? Saya dengan Malang ini suasananya enak, cuacanya sejuk, ya kan. Banyulangit ya, Banyulangit. Nah, monggo. Banyu Langit. Nggih. Apa lo bandingkan? Nggih, Nah, apa? bandingkan yang nyanyi, saya nggak bisa nyanyi. Saya lebih suka kayak Pak Gari dari Joget aja, ya kan. Amin. Nah, Lah mungkin masalah sabarnya berapa, Pak? itu urusannya belakangan, tenang aja. Ora sepiro genane tau iki anu konconane Mas Bayu mah. Apa? Mboten tak. Aku ora ngono, aku mung Kok senengane kok nyari dadi waras. Takot-takotan syukur. Ya wis, gak ada syukur ya wis ngalih ono tak sampeyan ngene. Aku supporter. Ukurannya apa ini jaketnya ini Pak? Apa Pak? Jaket ukuran apa? Oh kalau saya diberi ukuran apa saja saya terima Pak. Ya, 7 meter Pak, 7 meter jakete. Mori. Ora kulit 7 meter iki lho, iso nggo kumul. Siwit tuh. Oke, nek lagu ambiar enggak? Banyulangit nggih. Banyu langit. Ya coba digarap gamelan Banyulangit. Banyu langit. Ah, monggo. Anu Pak Tetes yang terus nggih, Pak. Nggih, ayo jasa ya Cak, disiapke. Monggo. Yo.
Terima kasih. Tepuk tangan untuk Pak Panglima, Bapak Ibu, dan Pak Jun. Alhamdulillah. Pun satu kebanggaan panggung wayang kulit dipun kawuhi seorang panglima. Amin. Mas Wah, Gimana? tahu, Satu pertanyaan, bedanya orang tua sama anak muda itu apa? kalau orang tua itu sudah lanjut usia. Kalau anak muda ya Bukan, saya lihat tadi kalau anak muda aku masuk tadi baunya minyak wangi. betul. Ini jenengan kok minyak pawon, minyak krik semuanya. Itu ada jataran, Oh ada gitu. bambu, ada Aduh, tersinggung. Kita bersama rakyat TNI kuat, betul? Betul. Betul. Terima kasih prajurit semuanya, prajurit yang sama-sama dengan. Tepuk tangan untuk Terima kasih TNI yang semuanya. sudah. Malam hari ini Iya. rukun duduk guyup, alhamdulillah. Matur, matur. Disinilah salah satu contoh di Kabupaten Malang, kecamatan ini merupakan kecamatan guyup dan rukun. Ada Amin. TNI, Polri, termasuk Amin. ormas yang lainnya bersama-sama. Mari kita Amin. jaga budaya kita ini, budaya yang sangat baik. Wayang kulit ini milik kita. Jangan sampai malah diambil negara lain. Ayo Jelas. kita sama-sama. Pak Jun, Betul. doakan pengusaha di Malang ini hanya Pak Jun saja. Ada Pak Jun yang lain. Tadi saya ngobrol Pak Dalang. Iya. Doakan kalau bagus kenapa di divisi kita tangkap. Kan gitu ya. Mohon doanya nanti ya. Insya Amin, Allah. amin, amin. Kita berterima kasih. Pak, Tapi Pak Dalang jangan ikut ya kan. Oh, iya, setuju. kamu kok udan terus. Apa tak kedengarannya? Ya aku ora katut, Pak. Propose tetap. Iya. Siap. Oh, siapa? Saya kasih baju loreng jaga. Oh, baju loreng. Ya, kasih baju gareng. Loreng. Oh, gareng. Ya, terima kasih Bapak. Mohon maaf. Iya, matur nuwun, matur nuwun, matur nuwun. Ya, terima kasih. Mohon enggak, mari mohon petara.